Untung ketemu ning kene. Lha piye napa? Aku arep ngomong. Piye? Ora iki anu sampean sunatan kae to. Aku ki lak ngamplop sampean lak 150 to. Iya, bener. Lah terus diingi ki aku wis syukuran kae iki kok tak tili amplop iki lek gur 100 ki berarti ya sampean duwe utang aku 50 to Mbak Indah. Lah kok utangnya piye to? Lah yo piye ya utang lho wong aku becekne sampean 150 terus sampean balekne 100 Ya ora becek iki ya sak ikhlase dhewe Mas. Wis sak onone dhewe. Lah pas wingi dilalai sampean digawe wingi aku garek dedet 100 ya tak kei 100 to. Yo ora to yo ngono ki jeneng aku yo rugi to Mbak Indah. Terus piye karep Yo dijoli to aku piye. Jadi sampean yo kurang 50 ngono. Enak ora duit degean. Muga bangane tak neng akhirat sampean ndek utang ayo. Wong kondangan 100 dipangga ditagihnya. Wes, pas lunas. Lunas ya. Ya. Mbak Winda dengi wah Ngapa syukuran. meneh? Dona aku tak pilih amplope 20.000. Sakno. Sakno aku ngutange 20.000 engko nak kowe mantu tak belekne 20.000 ya. Ya piye aku duwene ya duwike ya mur kuwi. Ya alhamdulillah nak cilik kan aku balekne kan ya harapan lho Mbak Indah. Ya wes ya suwen ya Mbak Indah. Arep tak nggih tuku seblak. Ya Allah, yang misal kaya ngono. Lah iki kondangan ki ora dhewe pas onone sepiro ngono kan. Isin lho aku kaya ngono kuwi omong-omong dhewe jan. Ya